Loro-loro kan jebul saya kah? Dilek apa blender. Sing cilik-cilik ku. Dulu ah. Banyune tak. Cek sitok. Ya Allah. Aduh. Kok saya sayang. Ini terbagus ini terlalu meksa dia. Jangan peksa banget dong. Aduh. Banyak disenggol nanti. Senggol dong. Oke guys, keep bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiwayai masak ya. Seayam ya, ayam ki dari Paduka Raja Mbah Marsha Melanang. Tuku ayam sekilo kon goreng no Nyai Ratu Queen of Single Dong. Oh, but of no, Queen. Queen of Single Dong. Tadi kita ungkep no. Tadi gua digoreng sidik-sidik, tinggu lawoh. Baik, seperti gua tak ungkep terus kayak kolkas, menunggu diungkep, dibumbuni bumbar, bawang, stu apa? Kunir. Pada umumnya ngono kae lah. Kok ini gini umumnya wong-wong nak masak. Jadi jangan menire, campuri kates. Ini bayeme dadine sekitik banget. Tuh, ini bayeme, kok terus dicampur katesnya ini sengakeh. Kena usumup, tak jegur nih kono. Katesnya sak mini diwi. Akeh kates itu mbahmu. Cincai kabeh lah. Nek gawe ben karep enak. Engko nek goreng aja garing-garing ben apa jenenge? Alot. Ben gak alot. Gimana letri bar kok ini guys ini letri habis dari sini karena tadi apa namanya anak sing telepon yang nomor letri Queen main Queen ma pesen-pesen nih neng goni sopo bayi mangane sing akeh yo bendang mari sok bodoh aku mulai nek mangan sing akeh. Jadi duit 100 tak akan transfer mas. Mau 100 tak juga ini. Jadi tinggal ngopani mano mana kok pakane rumah sompor alarang kok bi mano jas. Kau nembut jadi duit 100 sudah metu. Oh mano eh kali kan duit buat jadi. 100 lagi. Nah 100 sepakane larang tak mano ini oh mano variasi mano larang-larang. Mano sing kontas kau. Mano kontas bi. Langsung gede-gede ini deh. Larang mana kontes kok. Mana kontes ki larang. Bocor duit satu sudah metu duite. Cek tinggal ngapa nih? Kono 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 mana kuka? Mana jas kono kui? Mana ane kuka? Mau ke mana guys? Itu sama lagi lu. Ya, jadi ini tak mau kita. Kayak nak nak. Mak iki ganti dhuwit soalnya nek muleh kakei ngono. Koso dhuwit 100 pira bot aku ditinggal pirang-pirang tahun jalu dhuwit 100. Kandhani opan-opan manuke kok kono ki Pak manuke ya sokek kok. Iya ngeten ya. Lah ta yo kono ngopeni manuk ya sokek kok. Soalnya pakane ngono kan larang, perawatane yo larang manuk opan-opanane kan suwi. Opan-opanane yo suwi. Nek mangku ya tulit, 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 tulit,
Ini manggung ini tulatulit, gadul-gadul tulatulit. Iso assalamualaikum barang mana larang. Iso meso barang mano ini. Utrah manok-manok larang. Yes. Yes. Iya, ini mana kontes kan. Mana kontes kok. Ini apa ini? Suing. Tayo ngupani manok jas kok. Lipe. Nah, kan kayak mesti ordernya lagi. Iya, tapi kan aku yang pengen rasa lagi enak. Lalu terah yuk, uangnya nganu kok ije apa sih ini? Ije mau panggil mana ija kok? Kok aku cuma mau umi, mana ija itu langan regani. Opan-opan aneh yuk, gampang-gampang susah kurungannya ini loh, sing larang. Susah? Susah yuk, kan gak sudah tinggal. Kurungannya lah yuk, sing larang, pangannya yuk, sing larang. Aku gak sih cukup lagi ya? Cukup lagi biasa. Gue ya. Langsung mari menang, langsung ya. Kena order no. Ben-ben kerasa nih hasil ternyata dulu. Yo, yo tak pesen no terus nanti tak nunggu lagi. Akhirin, lah murah mas mas, petang puluh mas. Ya Allah, akhirnya larang orderin. Pangga kena pitu limo guys. Wis sambate ino. Kan jone kan boleh sing 45 48. Eh ongkir ya 30 mungkin. Ya Allah. Oke, ngitu kata era ongkir. Wis meresap, meresap. Karek goreng digorengi sithik-sithik ngono. Bu. Ya sumot, mau tak nomor 2. Bumbune apa Mas? Ngurupun ta bumbune iki ya jangan jangan menir ya bumbunya berambang bawang uyah moto gulung kayak itu bau bat semuanya puing kok harus ditambah apa jenisnya tambah kemangi kemangi ini ngarepan nenek dan sebenarnya kemangi yang ngarepan nih nah ini arepe ramban kemangi. Gak lah gak, lagi. Wah mulu lo guys, emang ini juga ini Mbak Jun ditandur Dewi yo lemu. Harpe Dewi jangan menir. Entar kunci. Tapi kayak pon enak toh, nak gak kunci? Pon enak, pas enak nih. Nak gak kunci? Lah nggih. Lah menir iki kae aku seger. Seger. Nih, kes pokoke iki. Ngambat ning TV. Pokoke kopi apa? WhatsApp ngeramban TV. Jalanan Wisnu karo Oman. Stik. Jalanan stik. Oh kalah. Beri serak ga? Kakean lagi. Oke sambel. Boleh sambil iku yo enak. Mangga dite ya pot, jangan ke sing seger-seger. Awak aja lungkrah. Yang lawas. Atas ini ngenteni sampai medok sih guys. Medok. Ben medok ngono. Jangan menir ki ciri khas apa kental nek ning kene. Beda nek jangan bening kan, bayem bening kan encer nek jangan menir kuwi teksture ngene iki kuahe kental guys lho. Liter-liter ngene iki gatoke sambel terasi, sambel bawang karo botok. Teksture ngene iki. Kosek,
ngantai ini kita dua. Ger cus iwis mang wis mari molak malik guys begini langsung dilanjut masukkan godong bayam bayam buto bayam gede bayam gede jadi ini ciri kasih ini gini jangan menir gini gini truk liter apa kental ini gondolan bocah bayi ini sehat kentalnya kok apa yang ini? Sangka jagung karo berasnya mau. Oh iya iya berasnya kan digomsek terus mari ngono di apa jenenge ya dong wes alhamdulillah bebekmu mau rotor nusuk ya goyang gini ini ngarep ngarep jadi protok bentar lagi oke sebentar roh kue nukok materi goyang sik ngusik sik ngusik iwak goyang ini coba botok ini mbak Yun kalau sarapan terus sarapan pokok manganmu akeh, kan anggere pengen umur dawa ya manganmu akeh aja kok anggere dimboe. Gemen, gemen. Tukokne ayam nang kene. Lho, tukokne ayam cintanmu. Lho. Kurice. Cuma tak kepasi gak susah. Mana? Kayak botok jamur. Mana? Jamur. Oman, ibunom cah. Maman. Jangan ono apa? Jangan kita. Ayo, mau buka. Ayo segoreng tempe ora? Iso. Tempe tahu nek goreng. Gorengno tempe sik, goreng tempe tahu sik. Dibarke mbah dipaksa pokoke. Mangan ki semoga. Kalau nomor dua ya mana oke. Kau nak makan sidik-sidik wes tau monteng. Guling bah. Eleng apa seni dokter madang oke. Ojo rokok pikirannya los. Rasa mikiran orno. Ben putar si ane. Kau dipaksa terus mbak pokoknya. Ben sehat. Anan enak kok. Hmm. Waras ora. Pengen waras ora. Senggol dong. Ngombe. Sik, lagi ngene kok wis. Ngombe sik, ngombe. Ngombe. Ngombe sik. Ngombe iku ta. Pedes ah. Gak ada sih, apa mau bapaknya gak usah bapaknya gak usah mana? Gak usah bilang maaf, bilang tak iwaknya iwak udah ulusnya anak-anak mbak, kawan-kawan ngoroi terangnya punya bawane moh mangan nganu lha iki penyakite ning kono kuwi Mbah. Penyakite ning kowe kudu iso melawan. Kan kudu iso nglawan hawa ora gelem mangan kuwi. Soale penyakite yo ora gelem mangan kuwi, tapi nek engko tetep dipangani tetep mangan. Nganu waras. Mungkin dipaksa ae Mbah. Nadian angel ya kudu dipaksa. Paksa. Pokok rutin mangane ra telat. Gak waras. Nuk, iwak enuk ya.
iwae dia bumbune bumbu penyetan pikir dalan mbah enak. Iki mang bawange aku tukue pesenan ko Eropa kok. Bawange tukune ko Eropa. Asli Eropa. Dadi ning gulu mare joget ngono. Ah, pokoknya di pewakso yang bahas penting ndang entek ndang wis. Ndang mari dan ben iso senggol dong. Wisnu gak mampir sar? Gak. Gimana? Wisnu mana ambil Mak mau mang masak apa, Mak? Retnong karo. Wah, retnong. Ya, aku seneng. Retnong karo apa? Tidur mah ada di nang. Tuku kok. Mati. Tuku ya paling. Tuku nih. Retnong ini kayaknya lagi gempar. Kok nyolah sini? Oh, Pakmu nyolah Dewi. Entah ya. Tuh, siapa tuh? Umbi, karung umbi, santai. Santai. Anggap aja ini hotel bintang itu, bintang itu likur. Menikmati hidup, ngono loh. Wes tuwek sampe nek gak mangan akeh arep mangan opo? Sumangan angin. Rasa angin. Wes ben kene tak kok tak resiane. Sak sendok kas. Cepet sampe semangat, semangat, semangat opo? Gak kudu bali yo. Dombeni, Mbak, dombeni, dombeni. Sampe se. Dombeni se, Mbak. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi belum siap. Pak pengen jadi Pak. Sak sendok kas ya. Pisan kas. Ya. Dulu sik, wi pamah dulu. Santai. Wong angel mangan pasrah nih dokter bagus. Paksa dong. Sulit makan, malas makan. Hubungi. Hubungi. Dokter bagus. Paksa dong. Nomor. Ini ya. Bawang Eropa. Pisang kas iki, pisang tok iki. Iwake gudi sak ketok, pisang iki tok wis. Ya Allah, pinter, cantik. Cenggol berarti apa? Cenggol. Cantik cantik manja li tak mari iki ngombe obat. Terus ngombe obat ya. Cok-cok ngombe iki cok-cok lho. Iki pagi iki satu kali sehari. Iki mung jerene pita iki vitamin kok nyuruh kan opo ya? Vitamin ya Mbak. Vitamin. Lagi. Bayangno, lagi lorong ini obatem sak meneh Mbak ni. Nek kowe ngayal udut walah, engko terus puluh malas telung iki ne. Dadi ne aja udut sik. Timbang kok gak iso mlaku. Malah bahaya. Bahayane dhuwur. Malah. Lagi ngelu ngono batem dro tak keranjang iki lho. Ku nek mari ngono sak luwe kuwi gak ya malah iku. Makane iki ndang laras, mangane sing seger, sing akeh. Tak gak sitok-sitok. Ya sitok-sitok, glele kabeh kloroten. Sik pitik kranjengan. Ku mangane sitok-sitok iki. Ombe mbae nek ombe obat nggih banyu apa nggih? Nggih banyu apa nggih teh? Apa nggih jal gedang, mesti biasane apa nggih apa? Teh apa banyu? Jarene nek teh ngono kuwi gak marahi fungsi, Mbak. Yo. Simpan. Simpan. Nganggo banyu ae, aja nggo teh. Ya. Loro-loro. Jan jebul sae ka. Dilek ae wae blender. Sing cilik-cilik ku. Enggak. Awan gendeng tak kremes teh pahit. Pahit.
dulu ah. Banyune tak. Cek sitok cek. Ya Allah. Aduh. Kok terlalu bagus ini terlalu maksa dia. Jangan paksa banget dong. Aduh. Banyak disenggol nanti. Senggol dong. Senggol dong. Oke. Tapi baju. Ombe langsung. Waras, waras. Amin. Tombol teko loro minggat. Senggol dong. Sehat ya, dan sehat. Dilono. Iki kudu mbeling ini. Siji, loro, telu, papat, limo. Lagi ngene. Dadi kudu mandek rokok sik. Engko nek sampe gak mandek rokok iki engko malah patang ini, gak mumet malah. Iya toh? Lah kelawan mak kelawan terus gas. Wong loro iki ra penak. Orang iso menikmati urip. Wis diombe iki obat. Sehat kuwi larang. Wis. Lah samo wis ngono. Sehat kuwi larang amono. Wis ngono ya guys ya, muga-muga bendang waras. Terima kasih banyak supportnya buat semua family online lho. Mbak sing cinta kowe padha ndongakno. Sing cinta sampean padha ndongakno lho. Muga-muga Mbak Queen sing goldom ndang mari ndang sembuh, cepat sembuh ya Mbak. Akeh sing mendoakan. Matur suwun ngono. Sudah mendoakan. Miss Queen. Single dong. Assalamualaikum. Minta doanya ya. Semoga. Cepat sembuh. Assalamualaikum.